Rosa jagat loyo alino bukelan samudra perayaan manusia hati api selawase ya Allah. Sami-sami Pak Murodoko. Mugi tansah pinaringan bagas swara sehat panjang yuswa nggih Pak nggih. Amin. Bagus. Jangan luar biasa. Nggih. Anu Mbak Tuti, nek Mbah Ji diaturi tindak panggung panjenengane iki kecapean. Nggih. Mergo tamune ngerti dhewe to srawunge. Nggih, Ibu nek wae nggih anu Radi napa mboten sekeca pusing. Lah nggih mila niku. Oh saking akeh tamune sing padha rawuh kok. Mbah Murdoko napa to Pak? Tesek sibuk. Aduh Pak mboten sak repot-repot pinten niku. Mangeteng sindene. Lah iya, Mbah nuwun. Ngeten iki lho Pak Kangko. Biasane niku kelompoknya ada 3. Sapa bae? Nggih, Pak Camat, Pak Wabuk, menika terus Pak Murdoko. Oh nggih. Gandeng sing rawuh bengi iki mung Pak Murdoko tok, ya sing dipelkoto Pak Murdoko. Nggih, sehat nggih Pak nggih. Mbah nuwun. Mbah nuwun Bapak, nggih. Ya. Luar biasa ya, maaf. Oh, ngono. Ki mau wis diaturke lelagon Nyidam Sari karo Mbak Tuti uga. Kata ingkang monitor Mas Mari Sugiono di monitor mantap live streaming sembah nuwun Mas. Ya. Ya insyaallah engko tanggal 15 ketemu ana ing Kedung Adem Bojonegoro. Oh ngono nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Kula Asmara Santo. Oh ngono. Nggih. Aku entuk bocoran bahwasanya penjane Pak Ji utawa Mbah Ji utawa Mbah Jeglik. Bener ora Tut? Karmane lagu Gubuk Asmara bener ora? Leres nggih. Ya. Kula diaturke ya, diaturke no. Gubuk Asmara kuwi kalanganane sing kagungan dalem, ya mumpung sindene komplit ya iki komplit. Sekuat duit Jolaras Indonesia, sindene paten ya 7 iki no. Oh, ngono ya. Ya. Ora nyilih sindene sapa-sapa, ora ya wis iki patene duit Jolaras, ya. Oleh burine ora iso mangkat ya jek 6 ya sebudal 6 kuwi ya. Besok tanggal 15. Ditambahi siji. Tutik. Ya. Engko magang sik, Tut. Engko magang sik nek arep mlebu duit Jolaras di Indonesia kuwi kudu magang sik. Udakara ya 15 tahun lah magang iki. Ya coba aku nyuwun sewantene anu. Sing cek gadis ya, sing cek gadis. Sapa? Sing cek perawan loro ki no. Oh, loro. Mbak Okwarica kelawan Mbak Wanda Amara. Oh iya, wis ikrar menjadi sinden paten duit Jolaras Indonesia. Oh, ngono ya, ya. Yo, ngatek nduk cah loro. Yo. Ngono, ya. Wah. Cah loro. Oh iya, sing nari sore mau ya, sing nari sore mau. Nggih. Mereka ugi wonten ing monitor ya Mas Slamet Klego. Mas Slamet Klego utawa CW Sekarawangi Jaya ugi mirsani nggih. Nyuwun lagun podang kuning saking CW Sekarawangi Jaya Jakarta. Nggih, monggo Mas, mengki bodho wayangan melih. Ya. Ugi saking kepala desa. Oh, kepala desa, Lurahe Pereng.